kerja baru nih bela sanu ngarep nih mengapa ngarep apa ya ngarep kan ngarep apa gue apa gue ya terpelu terenak ya ya anak turu bukan ki turu ya enggak anak guys kemuni guys kemuni mana hari kami indi kan mancing kah mancing cacing di sengak guys cacing masuk yang melu nyong baik nanti taruh nyong ngarep ya baik. Nah, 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 mengapa? Mengapa kok saya gini hidupku ngarit terus. Nemu perat cacingnya Kang. Ana ge. Ana ge. Ana. Yo. Cakap dulu. Jadi tak Kang? Iya iya. Yo sip. Marmute seger ge, suketi lemu-lemu. Walah dan tambah vitamin marmute. Walah. Jadi kena ngusarahan anak ge nang omah bujang lanang. Ye tak ngaritna. Ye. Ya, boy pacar, boy ati, jalur jantung, lah. Aduh, is mabok ini lah. Wait, tuh tak boy. Lah, sekarang bojone mah di bojone ngewong, lah. Lah, yang ini teman, lah nasib wong orang tua ya, mabok, boy mabok. Rasane, lah. Dase atine lah lara kabeh hajur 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 kurang apa itu ya halah halah ya lah ngapa di kakang kuno ya ah kenapa nyong bisa usra kuat nyong bosen urip yang ini nyong duwe pacar wis garim bojone dibojok nang karo wong liya maring wong tuane walah ambendina tak kawalunga tak keloni barangan walah jan yang ini temen ya walah mabok apa kowe Rika ya lagi ya mabok yang ini kan iki yang ini nang mana serasa renan lagi mrene bae dijejalnya wis entek sebotol rasane penak banget awake klezang-klezang. Jal magenya on cripit. Rika wong tes ngarit ngombene piye? Ya ngapa jare. Mandan seger. Nang ngene panas. Isa ora? Lha. Rika gak mateni nyong apa? Ula iki vitamin iki. Nek wong wis bosen urip ngombe iki bae iki anyong. Lah nyoli wong ngarit. Lah ditawani iki anggo Rika iki gak mateni nyong. Ora nyong lagi patah hati iki Kang. Solusine Kang kepriye Kang? Solusine. Halah, Rika gak milih iki. Apa iki ge? Iki. Iki maksude apa jeke yang ngene, Kang? Hati solusine. Nyen duwene kur loro tok solusine iki. Nyesengi ngare solusi. Wis lah, mana Rika beli bae timbang gawe nyong tambah nek nang ngene. Iya, iya. Ya wis entak ngramu nang ngarit dingin kana. Ya merana, Kang. Ya. Halah. Ngamun nang arit. Mendat bae mone bener omongane kae kakange lah jan. Diwe yang ngene. Mendat bae ora urusan lah. Ajaran kelaran niati. Apa yang kita wis pindah pan munggah bae kan. Bisa ngobrol bae cuma jalu silang. Lah strumis tok anane. Tok.
Lah Kang, weh, Sule. Lah rame-rame mangan ya ora. Lah oleh wis Sule. Lah iki wis oleh iki lah. Ngapot banget ya. Jo beli bae Mas lah. Jangan terlalu nerika bae apa Mas. Ya ya mengko jajal lah tak takon anake iku. Apot banget iki. Nyok nang isuk tetep mangan. Nyoke mau weruh. Ngene wong mabok. Sapa? Sapa mabok? Weruh kae. Walah. Wul, kae gendule kae. Isa, isa. Gendule kae. Seneng ndi bocahe? Bocahe mau nang kene mau. Tapi ki tak ditinggali Rafia. Rafia? Oh, oh. Apa kowe? Bro, cari solusi ngono semen. Kowe. Lah ini gantung bocahe. Ya Allah. Apa? Apa? Kae. Apa kan? Tolong, Innalillahi gondole mbokan innalillahi keprige lambok mau deke wis mati mati ya pernah nek mau gantung mati-mati orang ngel kok walah wong gantung nang wit lumbu alah sikak prige ana wong ora ya wong lagi kowe iki anu ngapusi busane wong kang gantung paneng wit apa iki jejal ya member bae ora mati wong gantunge ben wit lumbu ala sikak siang